Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila sayyidina wa habibina wa safina Muhammad ibn Abdullah wa ila abai wa mati wa duriyati wa nabiyina wa salin wa alikullin wa sawi kullin najmain wa tabitabin ulum bisanatin syarah mu'alif hadil kitab syarah hadil kitab musyayina syahadatina ali abil muslim Bismillah mu'alif hadil kitab Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya na'budu wa ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul istihbabi du'a. Babu istihbabi du'ai utawi iki uku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna ilman nafi'ah wa ma lam taqabbala wa rizqan halalan thayyiban rabbana zidna ilma warzuqna fahwa amin ya rabbal alamin. Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa ulumikum fid dharain amin. Ila anqala babu istihbabid du'ai utawi iki iku bab nerangaken kesunahane donga fisafari ing dalem lunga an Abi Hurairah radhiyallahu anhu sange Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satu da'awatin utawi telu pira-pira donga salah satu da'awatin utawi telu pira-pira donga mustajabatun kang den ijabai mustajabatun kang den ijabai lasakka kang ora ana mamang iku maujud lasakka kang ora ana mamang iku maujud fihinna ing dalam salah satu da'awat jadi dawuh Rasulullah ada 3 doa yang mesti diijabah lasakka tambahi lasakka pasti enggak ragu lagi pasti dijabai. Makna ijabah fid du'a itu ada 3. Sampeyan harus paham. Makna ijabah itu pada doa itu ada 3. Yang pertama dikasih du'a. Dikasih doa itu sendiri, doanya isinya apa? Yaitu ini. Kedua diganti dengan sesuatu yang lebih baik atau diganti dengan tolak balak sampean itu akan mendapat musibah sebab doa tersebut sampean dijaga oleh Allah. Yang ketiga Allah diganti yang lebih baik di akhirat. Ada 3 diganti di akhirat yang lebih baik. Kalau di dunia jadi dikasih langsung apa yang diinginkan. Kemudian kedua diganti dengan perkara lain di dunia atau menjadi tolak balak sampean. Ada balak sampean oleh Allah dijaga sebab doa sampean, walaupun bukan doa itu ya. Dan terakhir disimpan oleh Allah untuk sampean di akhirat nanti yang lebih baik. Apa saja 3 itu? Iku dakwatul madlumi, dungae wong kang den dolimi, orang yang didolimi, doanya istijabah. 2 wa dakwatul musafiri, lan dungae wong kang musafir. Nah, wong kang musafir ini orang musafir juga doanya ijabah, apa guys? Mustajab. Karena beratnya perjalanan di zaman Rasulullah SAW. Kalau sini kan sekarang kan nggak begitu berat ya. Kalau dulu orang pergian itu taruhannya nyawa, Mat. Iya, orang pergian dulu itu taruhannya nyawa. Kalau enggak kelaparan mati di jalan.
taruhannya kalau dulu. Mana jalan. Kemudian ada perampok, begal, banyak dulu. Mau setia badah, boleh lambat. Saman PTN tak kira boleh saya tahu. Mesti dia kayak masuk berita kayak video sebarang. Melambat enjak PTN kan ada Ahmad Elang. Ya lah ada senyaren nah. Elang bukan. Itu lambat musafir. Mesti dia nyaman musafir. Wadakwatul walid landungone wong tua ala waladihi ngatasi anake walid. Berarti doa orang tua kepada anaknya. Walid itu ya bisa dua ya, bisa ibu atau bapak. Yang lebih yang lebih mujarab ya ibu sih jelas. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Walaisalan ora fi riwayat Abu Dawud yang dalam riwayat Abu Dawud ala waladihi ing atase anake walid. Di riwayat Abu Dawud tidak ada kata-kata ala walidihi. Babu ma utai iki kubab nerang akan perkara yatu kang donga sapa wong idza khofa ing dalam nalikane wedi sapa wong nasan ing pira-pira menungso au ghairahum ing liyane utawa liyane menungso. Doa kalau sampean khawatir ada orang yang melakukan dosa melakukan kejelekan kepada sampean, menyakiti sampean di perjalanan. Wa an Abi Musa al-Asy'ari saking Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu iku kana ana sapa Rasulullah sallallahu idza khafa ing dalam nalikane wedi sapa Rasulullah sallallahu kauman ing siji kaum ora dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma do Allah inna stuni kita iku naj'aluka dadi akan sapa kita ka ing panjenengan finuhurihim ing dalam pira-pira dodo bagian dukur re kaum wa na'udulan nuwun reksa sapa kita bika kelawan panjenengan min sururihim saking pira-pira olone kaum. Rawahu Abu Dawud an-Nasa'i bi isnadin sahih. Apakah ini kan kata-katanya Rasulullah takut ya? Apakah ketakutan itu menyalahi keimanan? Apakah ketakutan itu menyalahi keimanan? Tak percaya ke Allah. Iya takok ruah. Kan takok berarti takok ke orang. Apa seakan-akan tidak percaya ke Allah? Allah tak kira jaga. Kan itu dipertanyakan ya. Itu mirip dengan kesedihan Rasulullah ketika putranya meninggal. Apakah sedih itu artinya tidak terima kepada Allah? Yang kemarin kan enggak ya? Itu dalilun ala rahmah. Bukti bahwasanya di hatinya ada kasih sayang. Khauf itu juga sama. Khauf itu perkara yang lumrah pada manusia. Rasulullah SAW juga manusia. Bisa takut juga. Khauf. Al khauf amrun tabi'i lil basar la qad hafihi aslan. Tidak mencoreng kenabiannya Rasulullah SAW. Boleh sakit langsung kok. Sakit enggak tak ngelecok. Oh sakit orang. Asam urat kambuh. Tiba-tiba asam urat. Gelek siang bisa jalan, pagi itu mulai kaekaan. Pas mari duhur tak bisa sekali. Kayak nyeronyok. Ini celep tuh pengaruh.
Celep itu maruh. Mulai celep kowe lah. Mekil kada ngeronyo. Muga-muga selamat. Kita umur bak bolo rek nak. Ki anak ki dua nambah sebolo ki an. nambah amunisi. Babu ma utai bape perkara yakulu kang ngucap sapa wong idana zala ing dalam nalikane tumurun atau singgah atau apa yo mampir singgah mampir manzilan ing siji panggon ampiran atau panggon leren. Bab menerangkan doa yang dikatakan seseorang kalau mampir ke suatu tempat. An Haulah binti Hakim radhiyallahu anha qalat dawu sawa Haulah sami tungurungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sone wong nazala kang tumurun sapa man utawi sone wong nazala kang tumurun sapa manzilan ing panggon tumurun mampir suatu tempat tumaqala nuli dawu sapa man a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ini yang sampean sering dibaca di ratib. A'udzu nyuwun reksa sapa ingsun bi kalimatillahi kelawan pira-pira kalimat Allah. Ai sifatihil azaliyah. Maksudnya kalimat debuna sareh ai sifatihi. Ai sifatihi. Kalimat itu maksud ai sifatihi. Atam mati kang sempurna min sarima saking oleh perkara khalaqa kang dadekaken sapa Allah. Gimana kalau orang bilang itu ketika mampir? Lam yadurruhu mongko ora bahayani hu ing man mongko ora bahayani hu ing man sapa sayun suwi-wiji. Hatta yartahila sehingga berangkat sapa man min manzili saking panggon leren man dalika ing kono-kono manzil. Kan kadang kalau perjalanan jauh itu kalau zaman dulu itu kan mampir di gua, di apa batu gitu lah untuk istirahat. Nah, ketika mampir itu suruh doa sama Rasulullah. Barang siapa yang doa ini ketika dia mampir suatu tempat maka tidak akan ke apapun sampai dia pergi. Apa doanya? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala dawu sawa Ibnu Umar kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza safara ing dalam nalikane lunga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa aqbala nuli teka apa al-lailu wengi qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ardu he bumi rabbi utai pangeran ingsun wa rabbuka lan pangeran sira iku Allah Gusti Allah a'udzu nyuwun reksa sapa ingsun bika kelawan panjenengan min syarika saking olone a'udzu nyuwun reksa billahi kelan Allah ya a'udzu nyuwun reksa sapa ingsun billahi kelan Allah min sariki saking olone sira maksudnya ardu ini Allah Rasulullah ngejak omong bumi wasari malan oleh perkara fiki ing dalem sira wasari malan oleh perkara hulika kang den ciptakaken apa ma fiki ing dalem sira wasari malan oleh perkara ya dubbu kang obah apa ma alaika ing atase sira a'udzu nyuwun reksa sapa ingsun billahi lan Allah min syarri asadin saking olone macan au aswadin lan menungso wa aswadin lan menungso kila maknanya adalah ular besar tapi ini Imam Nawawi bilang sahas wa minal hayati lan saking ula wal aqrabi lan kalajengking wa min sakinil baladi lan
wong kang jumenengi negara. Maksudnya siapa sakinil balad? Kata nanti diterangkan jinnu, jin yang ada di situ, jin ada yang ada di situ. Wa min walidin lan saking bapak, wa malan perkara walada kang ngelairaken sapa walid, ngelairaken sapa walid, dan dari bapak dan anak-anaknya. Siapa yang dimaksud walid? Yang dimaksud kila, yang dimaksud adalah iblis. Wa ma walada, yang dilahirkan maksudnya syayatin. Wal aswadulan utawi aswad iku asyahsu wong. Qala al-Khattabi wa sakinul baladi, sakinul balad hum ya sakinul balad iku al-jinnu jin alladina, pira-pira wong hum utawi alladina iku sukanu ardi, pira-pira wong kang manggon ing bumi, manggon bumi, pira-pira wong kang manggon bumi. Qala ngucap apa Al-Khattabi wal baladul utawi balad iku minal ardi setengah saking bumi, iku minal ardi setengah saking bumi. Makana ma rupane perkara kana ana apa ma, iku ma perkara kana ana apa ma, iku ma wal hayawan, panggon ngungsine pira-pira hewan, panggon ngungsine hewan. Wa ilam yakun senajan ora ana iku fihi ing dalem ma wal hayawan atau balad apa binaun bangunan wa manazilan pira-pira omah. Qala lan ngucap sub Al-Khattabi wa yahtamilan mengku apa anal muradas tuhne perkara kang den kirapaken bil walidi kelawan lafat walid iku iblis wa ma waladalan ma walada iku syayatinu pira-pira setan. Doanya ini. Babu istihbabi takjil musafir. Utawi iki iku bab nerangaken kesunahane ake-akene wong kang lunga, ake-akene wong kang lunga al ruju'a ing bali ila ahli maring keluargane musafir, ila ahli maring keluargane musafir idza qada ing dalam nalikane wis rampung sapa musafir, ngrampungake sapa musafir, idza qada ing dalam nalikane ngrampungaken sapa musafir hajatahu ing hajate musafir. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu ana iku kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-safaru utawi lunga iku qit'atun, iku qit'atun potongan, iku qit'atun potongan minal adabi saking adab. Kalau sekarang naik pesawat ASEAN, naik bis apa namanya, naik bis apa jenis VIP matas, yo enak ya. Di Rasulullah perjalanan itu, pergian itu potongan dari adab. Ini ada primon tedong itu. Yamna'u kang nyegah apa safar ahadakum ing salah siji jenis sira kabeh ta'amahu ing panganane ahad, wa syarabahu lan ombeane ahad, wa naumahu lan turuni ahad. Karena orang musafir dulu itu akan mencegah makanannya, minumannya, tidurnya dikurangi semua. Jauh ke Madinah aja, dari Madinah ke Mekah itu Rasulullah perjalanan seminggu itu. Kalau sekarang kayak 4 sampai 6 jam. Dulu seminggu man ke Mekah. Mon perang ya, mon perang, mangkat kadang sebulan, mangkat tok sebulan. Mangkat tok sebulan. Ke Baitul Maqdis, dari Makkah ke Baitul Maqdis. Mangkat tok sebulan. Dibulan balik 2 bulan. Berisak seareh dia. Mas mulai. Apa? Faida qada mongko ing dalam nalikane ngrampungake sapa ahadukum salah siji sira kabeh nah matahu ing keperluane ahad,
nahmatahu ing keperluane ahad min safari saking lungone ahad. Fal yu'ajjil mongko becik ngaki-ngaki sapa ahad, mongko becik ngaki-ngaki sapa ahad ilal ahlihi ila ahli warkane ahad muttafaqun alaih. Nahmatuhu utawi lafat nahmatu iku maksuduhu, perkara kang den maksudake ahad, perkara kang den maksudake ahad sing den karepe ahad. Sunah segera pulang, cek birabit mat. Babua cek birabit. Nyawan lakoh ya. Babu istihbabil kudumi, utawi iku bab kesunahane teko. Ala ahli ngatasi keluargane wong. Naharon ing dalam rino. Wa qarahatuhu lan sengite kudum teko. Filaili ing dalam wengi li ghair hajat kala tapo kebutuhan. Sunnah untuk datang turun ke keluarganya itu siang hari. Kurang baik kalau malam hari, kecuali memang ada kebutuhan. Biasanya kalau orang Arab atau Rasulullah tuh kalau datang kok pas malam hari, bermalam dulu walaupun dekat dari Madinah, bermalam dulu pas pulang. An Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza atala ing dalam nalikane doaken sapa ahadukum salah siji jenis kabeh. Idza atala ing dalam nalikane doaken sapa ahadukum salah siji jenis kabeh al ghaiba ing ilang. Apa enak bahasane? Lunga. Al ghaiba ing lunga. Al ghaibata ing lunga fala yatruqanna. Mongko aja nekani temen sapa ahad, mongko aja nekani temen sapa ahad ahlahu ing keluargane ahad lailan ing dalam wengi muttafaqun alaih. Apa ya? Mak tau le masuk mun malam. Tedu keluar ki. Mun malam harus siang hari. Wa fi riwayatin lan den siji riwayat ana kunaha melarang sapa Rasulullah sallam ayat ruqa ingin to nekani sapa ar-rajul lanang ahlahu ing dalam keluargane rajul lailan ing dalam wengi muttafaqun alaih. Ini contoh karena hajat ya. Takut kalau keluar malam. Di tengah malam tak boleh masuk takut berapa. Atau takut ada bahaya. Mau datang siang, mau datang malam itu ngabarin kade siang. Engkau dikit malam datang. Ini kata-kata Rasulullah SAW, idza tala ahadukum al-ghaibata. Kata-kata Rasulullah SAW, kalau sampai lama perginya. Nah, kata-kata lama perginya, berarti kalau pergi sebentar berarti nggak apa-apa ya. Untuk datang di malam hari. Kata ulama, kalau tadi jelas maksudnya itu apa? Umum, baik Jawa atau tidak. Bisa kita simpulkan gini, dawuh beliau. Ingka nabi haitu layat ab az-zaujah, la yutib az-zaujah wa tataqa imra'atuhu ityanuhu middati ghaibil iskasrihi fala ba'sa. Fitur. Kalau memang istrinya enggak capek kalau didatangi malam hari dan dia kayak tahu kalau sudah mau datang atau rindu mau datang si suaminya, ya langsung datang aja. An Anas radhiyallahu anhu qala dawu sayyidina Anas kana Rasulullah sallallahu kana ono sapa Rasulullah sallallahu la yatruku ala nekani sapa Rasul la yatruku ala nekani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlahu ing keluargane Rasul lailan ing dalam wengi wa kana lan ono sapa Rasul iku yatihim nekani sapa Rasul hum ing ahlu ghudwatan ing dalam isu au asiyatan utawa sore
At-turuku utawi turuk iku al-maji'u teko bilaili ing dalem wengi. Yatruku itu artinya datang di malam hari. Babu ma iki kubab nerangaken perkara yaqulu kang ngucap sapa wong idza raja ing dalem nalikane bali sapa wong wa idza ra'alan ing dalem ningali sapa wong baldatahu ing omane wong fihi iku ing dalam bab hadisu Ibnu Umar utawi hadis Ibnu Umar as-sabiq kang wis dingin fi bab takbiril musafir ing dalam bab takbir wong kang musafir ida saida ing dalam nalikane munggah sapa musafir asana ya ing pira-pira undukan manggon kan dhuwur atau undukan wan Anas radhiyallahu anhu qala dawu sapa Anas akbalna teko sapa kita ma'a Rasulillah SAW dan serta Rasulullah SAW hatta idza kunna sehingga ing dalam nalikane ana sapa kita iku bidhahril Madinah ing dalam gegere Madinah di tempat maksudnya dhahril Madinah itu di tempat yang mana Madinah kota bisa terlihat di situ di tempat yang mana kotanya bisa terlihat di situ. Qala dawu sapa Rasulullah SAW ayibuna iku pira-pira wong kang bali taibuna kang tobat abiduna kang nyembah li rabbina maring pangeran kita hamiduna pira-pira wong kang muji falam yazal mungko ora gengsir-gengsir sapa Rasulullah SAW yaqulu ngucap sapa Rasul zalika ing mungkono-mungkono dawuh zalika ing mungkono-mungkono dawuh hatta qadimna sehingga teko sapa kita al-Madinah ta ing Madinah rawahu Muslim ayibuna taibuna abiduna li rabbina hamidun maksudnya ini khobar mubtada'nya dibuang yang dimaksud adalah nahnu ayibuna taibuna abiduna li rabbina hamidun. Ka'ab bin Malik lan saking Ka'ab bin Malik. Coba mana? Babu istihbabi ibtida'il qadim. Utawi iki kubab nerangaken kesunahane ngawiti wong kang teka bil masjidi ing dalam masjid alladzi kang fi jiwarihi ing dalam pinggire masjid. Bener ya? Wa salati lan salate qadim fihi ing dalam masjid rakaataini ing rong rakaat ini sunnah kalau sampai datang kok dekat masjid rumahnya singgah dulu ke masjid sholat 2 rakaat
kalau dekat dari rumahnya. Sunnah singgah ke masjid, salat 2 rakaat. Babu istihbabi ibtida'il qadim. Utawi An Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, anna Rasulullah SAW iku kana ana sapa Rasulullah SAW idza qadima ing dalam nalikane teka sapa Rasulullah SAW min safarin saking siji lunga bada ngawiti sapa Rasulullah SAW bil masjid ing dalam masjid faraka nuli rukuk atau nuli salat sapa Rasulullah SAW nuli salat sapa Rasulullah SAW fihi ing dalam masjid rakaataini ing 2 rakaat muttafaqun alaih. Salat apa ini? Niat tahiyatul masjid. Biniyati tahiyatul masjid. Biniyati tahiyatul masjid. Niatnya salat tahiyatul masjid. Babu tahrimi safaril mar'ati. Uta iki kubab kaharamane lungone wong wadon wahdahu hale suwijine mar'ah. Ini bab menerangkan beberapa hadis yang menyebutkan larangan perempuan bepergian sendiri. An Abi Hurairah sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala da'u sapa Abi Hurairah qala da'u sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu ora halal di imra'atin mangring wong wadon tu'minu kang iman sapa imra'ah billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir tusafiru hale lunga sapa mar'ah masyirata yaumin kelawan perjalanan sedina walailatin lan wengi illa ma'a di mahramin kejaba ing dalam sertane wong kang duwe mahram alaiha ing atase mar'ah muttafaqun alaih. Sini dilarang oleh Rasulullah SAW seorang perempuan tidak halal untuk seorang perempuan yang iman kepada Allah dan hari akhir tidak halal perpergian perjalanan 1 hari 1 malam kecuali ada mahramnya. Bisa suami juga bisa, adik kakak bisa. Katanya kalau dulu itu sehari semalam itu perjalanan perjalanan yang nggak jauh. Kalau dulu ya itu adalah batas perjalanan yang nggak jauh. Kok perjalanan yang dekat juga tidak apa-apa kalau tidak lebih dengan sehari semalam. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ana ustune dawuh sapa Ibnu Abbas usami angrungu sapa Ibnu Abbas an Nabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa Nabi la yahluanna ora dewe temen sapa rajulun wong lanang bi imratin lawan wong wadon illa ma'aha kejaba iku ing dalam sertane imraah mahramin utawi kang duwe mahram wala tusafiru lan ora
lunga sapa almar'atu wong wadon illa ma'adi mahramin ing dalam sertane wong kang duweni mahram. Faqala lan dawuh lahu maring di mahram faqala nuli ngucap lahu maring nabi sapa rajulun lanang, ya Rasulullah inna imraati sedune bojo ingsun sedune bangsa ingsun kharajat metu sapa imraati hajatan haji fa ini lan sedune ingsun iku tutiptu iku utik tu tentulis sapa ingsun figo suati kada ing dalam perang mengkene wa kada lan mengkene. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam intalik budalo sapa sira pahujja mongko haji sapa sira ma imraatika ing dalam sertane bojo sira muttafaqun alaih. Ini Rasulullah bilang tidak boleh orang lelaki lain berduaan dengan seorang perempuan kecuali ada mahramnya, dan tidak boleh perempuan pergi kecuali ada mahramnya. Kemudian seorang laki tanya, ya Rasulullah, istri saya itu pergi haji, saya tertulis jadi yang ikut perang di perang ini nih. Kata Rasulullah, wes gak usah perang, pergi berangkat susul istrimu, haji bersama dia. Katanya Rasulullah SAW. Muttafaqun alaih. Seorang perempuan itu, jadi kesimpulannya haram bagi seorang perempuan bepergian. Bepergian kemana saja, bepergian kemana saja, tanpa ada mahram. Di aisafanin, karena min hajin aw ziyaratin nabi. Asafanin tijarat. Naam lahal huruj, ia boleh baginya kalau ada safar yang wajib. Dan aman baginya dirinya dan hartanya. Kalau safarnya wajib. Safarnya wajib itu apa? Ya enggak mau tidak harus pergi. Enggak mau tidak harus pergi. Ada kepentingan yang mendesak. Wallahu a'lam. Fatihah.